anggap ae duwe pangeran. Rawahu Imam al-Muhaddisin Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibn bin Mughirah bin Bardisbah. Ono kiai maca Bardisbah Al-Bukhari wa Abu Husain Muslim bin Hajjat bin Muslim Al-Qushairi An-Nasaburi fi sahihaihima. Jadi macane ampun sahih. Jadi sahihaini napa sahihaini berhubung mudhaf nune dibuang dadi macane apa fi sahihaihima. Alladzaini rupane kitab loro huma kang utawi alladzani ku as-sahul kutubi luweh sahih kitab al-musannafati kang den karang. Terus niki kula matur teng Mas Anton nggih nembe saged niki mergi kula nggih sibuk ning jelas kula ngaji tak niati tenan. Kula nate khatam niki pun lali jumlahe dan saya khatam dengan Syarhun Nawawi. Terus niki sing kula waca niki kitab no Syarhun Nawawi. Lah berhubung kula kiai tenan mboten kiai guyonan. Ngono iku dan cek gak trimo aku duwe Syarhun Nawawi jenenge kitab Al-Fathul Mubin karangan Ibnu Hajar apa Al-Haytami. Dadi cara dadi kiai wis sah lek kula. Maksudnya kiai tenanan. Jadi ya sinau Arba'in Nawawiyah, ya sinau Syarhun Nawawi, ya sinau sarai Syarhun Nawawi. Maksudnya ngene lho, tenan nek ape nyaingi ya ukur dhewe lah. Maksudnya nek ape nyaingi ukur dhewe. Napa kowe boten Gus kok. Jadi niki niku napa wa fi dzalika falyatanafasil nanafasun. Niki kompetisi terus kowe ape nyaingi ya kira-kira prosedure iku mau. Tapi dari sekian yang saya baca itu akhirnya kita ngerti betapa Allah itu sangat sayang kepada kita. Wong kita itu sudah kelemahan banyak kan, gak menangi Rasulullah, gak menangi para sahabat radhiyallahu anhum ajmain, gak menangi Syekh Abdul Qadir, gak menangi Abdul Hasan Asy'ari, gak menangi Wali Songo. Lho kok ijek iman. Padahal godaan nafsu gede, tangga, wis pokoke dikepung maksiat. Lho kok ya kok iman. Nek istighfar ya nangis, nek istighosah nangis stop lah pokoke. Mau nangis apa ya ora roh pokoke alhamdulillah wis pokoke. Dadi eling-eling wae dawuhe pangeran. Dadi sing diitung iku kadang-kadang nek Allah lagi kepen menangno kita, saulang lagi nek Allah lagi kepen menangno kita iku diitung delok umatku, delok kawulaku. Do salat. Takoki. Iki teng hadis sahih teng ngene Bukhari. Takoki kepen apa? Kepen swarga Gusti. Wahal ra'auha apa ro swarga? Nggih mboten. Fakih falau ra'auha. Wah cara ro swarga malah nemen ibadah. Padahal cara kowe ro swarga tenan iki menawa ora kok beribadah malah. Malah kelayaban golek widadari malah. Lho mlebu swarga nek sing kok kowe yo lucu. Aku tau maca hadis iki hadis sahih. Aku maca nganti kudu guyu. Sing jelas iku gak aku lah, aku iso ora. Kaya kowe kan suwi di bojo judes wae elek kan trauma to. Jadi mlebu swarga iku langsung golek widadari. Ana sing zaman ning donya mlewat iku swarga langsung golek pakanan sing disuwun iki. Pokoke walhasil langsung kaul. Wis. Iki kisah nyata e. Tapi ku ora aku lah, tapi ya kowe ora apa. Tapi ini swarga iki cerita apik. Terus pangeran ku takok. Ya pangeran tenan yo pangeran takok. Pangeran mergo nek ning mahsyar kan dites kan wong sing seneng pangeran tenan sampai masyhur ning gone riwayat hadis. Ning swarga wis pangeran tenan maksudnya sudah bener-bener iku. Karena kalau ning donya iku fana kita ini kan makhluk. Jadi bisa diperdebatkan kan ketika boleh enggak orang mengklaim gitu ketemu pangeran bisa diperdebatkan kan. Ya, karena fisik kita ada. Tapi kalau ning swarga ketika Allah ngendikan ana rabbukum dan fisik kamu sudah didesain itu pasti itu rabbukum kan. Tapi itu perdebatan ilmu hakikat. Tapi itu sekarang aku lah sementara. Kau nak salim balik lo sidik-sidik apa lah macam. Sali alimin ayuka lidah aliman apa akhir. Tapi ini sudah ini nyata di. Ana rabbukum. Aku ini pangeran nggih Gusti. Wanus bar pesta macam-macam kan widadari jari 70 bos wae wayu kabeh ora ono sing cerewet, ijek gak njuk blonjo lho. Topi widadari kan wis wayu nurut gak njaluk blonjo. Lah iki wis elek njaluk blonjo. Masalah dene ning donya ku lho widadari kok ora enak wayune ngono ijek gak njaluk. Ora njaluk blonjo. Dijaluki. Tem kowe. Ning donya wis elek njaluk. Wah. Terus pangeran itu takok. Mergo mlebu swarga gak pamit mau wis ning jero langsung pesta. Apa kowe kurang nikmat apa? Sak tambahi. Wah, mboten Gusti, kurang napa kula. Wis swarga napa ngono. Sampai dekne ora roh swarga kuwi sapa? Urung dilegal lho Mas iku.
Lho baru hari itu pangeran ngumumno, pangeran apian ngono ku yo maklumi, pangeran cenapek top tenan, Rahman Rahim tenan. Terus pangeran saat itu ngendikan, "Al yauma ukhillu lakum ridwani fala askhatu lakum abadan." Saat ini tak umumno kowe tak ridani, kowe ora bakal tak usir ke swarga. Dadi barang pesta kok gak mikir, maksudnya iki selawase tok. Lha ya iki piye peresmiane urung diresmekno gue ger. Iya. Wah, akhirnya dia terus matur nuwun Gusti mau jenengan ridani. Niki luwih penting timbang sing wau-wau lho. Pertama iku gak. Lho mestine nak sing wali-wali gak ngono. Gus warga pertama iku goleki pangeran sungkem. Mergo nikmat tertinggi ku an-nadzar ila wajhil karim. Iku sing waras iku sing ngene-ngene iki sing papan atas. Mulane aku ra melok sing mau. Terus langsung beleng ning swarga langsung kaul wis. Oh, mergo mau oleh ngempet iku masyaallah itu. Akhirnya apa bareng takok, kowe kurang apa, Cung? Kirang napa Gusti ngene-ngene. Lho kowe kurang tak umumno. Al yauma ukhillu lakum ridwani fala askhatu lakum. Apa lagi matur nuwun Gusti ngene iki sing lho. Mergo ana kepastian gak diusir meneh. Tapi mau gak eling ngono. Lah sing wali-wali gak sungkem sik pangeran. Bareng sungkem pangeran ra ono nikmat sing luwih tinggi timbang sungkem pangeran. Akhire gak mirip-mirip kok pangeran. Iku sing innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'ati sidqin 'inda malikim muqtadir. Ku makome jejer pangeran. Nah koyo kowe ashabul yamin. Pikirane wis pakanan fi sidrim makhdud wa talkhim mandud wa dhilim. Terus yang penting inna ansa'nahunna insya'a faja'alnahunna abkara. Wis pikirane iku. Nah, tapi nak muqarrabin niku ora iso dibayangno farohu warehan. Jadi surganya itu mala ainun ra'at wala udzunun sami'at wala khatara ala qalbi basar. Lah nek swargamu ya mau sing inna ansa'nahunna insya'a faja'alnahunna abkara. Uruban asroba. Mau anak manane uruban pintere ra karawan. Wa kawaiba langsung nganti bentuk fisike iso bayang wa kawaiba langsung montok. Wah sak uni-unine. Oh sembuh kudu saleh maknane. Lah nak sing muqarrabinu farauhu surganya itu sudah ada jusmani. Tapi mau malaikun ru'at wala udunun. Makanya masyhur guyonane wali-wali ana Abu Yazid Al-Bustami ku ape wali-wali sowan pangeran terus takok kancane. Lha iku kok Gusti lha niku teng pundi Gusti kok mboten nderek sowan. Wong iku kepen swarga pengen mangan enak. Iku ning pelataran swarga mangan-mangan. Lah anak kowe ben swarga ben ketemu aku ya saiki kowe ning kene wae ambek aku. Dadi wali-wali ku ning kono takok kancane. Cara aku takok Hamdani temu di Gusti. Ben swarga iku. Dadi aku wali-wali yo ternyata para wali yo gejol-gejolokan. Iku kepen bu swarga ben mangan enak iku empawon. Dadi swarga yo kelas-kelasan. Apa? Jadi swarga iku gambarane wau nggih wonten ashabul yamin niku ya pikirane visi dream makhdud wa talhim mandud wa dhilim terus pokoke pakanan terus wong wedok tapi nak sing muqarrabin farohu ya mulane sing dibayang innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'ati sidqin 'inda malikim muqtadir iku sing makome wis ru'yatullah. Nah monggo sampean milih swarga sing ndi ketoke gak neraka tok wis apik. Aku tak gumuri mlebu swarga kok ora pamit sing duwe. Kowe mlebu beng langsung wis ta. Lho guru pangeran ora apa-apa. Top tenan pangeran. Dimaklumi maksudnya. Pas diumumno malah kowe buta apa meneh. Mboten Gusti pun cukup ngene. Lho ora iki lho ridaku iki. Lagi sadar lho ya. Aku butuh swarga mrene. Dadi swarga iku ngono nah ya ditakno hisab. Ono wong selawase neraka. Bareng dilebokno swarga iku iki tapi ora usah mbok takwil. Diguyu mek pangeran. Kok mek pangeran dikon wis kowe saiki ning swarga. Tenane Gusti iya ya. Terus kon delok apa sing mbok delok? Bareng didelok mulai wong wedok, wong ayu, wong pakanan. Sedawe pangeran laka wa asratu amsalihah. Iku lan 10 kali lipate.
atas tahzi ubi wa anta rabbul alamin. Gusti ampun menyek kula lho. Kabeh jenengan pangeran terus maksudnya dia ngerasa gak layak. Barang akhirnya ora aku ora. Iki ngapal kula pati. Aku gak ngenyek kowe. Tapi walakini alama asya'u qadir. Jan aku pangeran iso koyo kowe lah iso tak lebokno swarga. Barang ning swarga swargane dene paling ndek. Iki bariku mletene ra karuan. Atoitana malam tu'ti ahadan minal alamin. Ora ana Gusti, wong bejo koyo kula. Kalah. Dadi syaratnya mlebu swarga pancen kudu bangga. Ya Rabbana a'taitana malam tu'ti ahadan minal alamin. Dan swargane dene paling ndek. Iku GR wis. Tapi justru iku menjadi paling nek. Ya gak mau wis pesta-pesta bareng takoki pangeran. Ki buta apa, Cung? Mboten Gusti ngono. Lho ridaku urung tak umum. Bareng diumumno, wah geni iki Gusti paling bener lah. Mau gak muni ngono. Tapi kula melok bareng sampean ya ora apa-apa. Sak kecekele lah sementing. Ya kula kepengin bareng Abu Yazid lah dadi sosowan pangeran. Kowe terus kok ribet. Mondan ngwan. Tapi misalnya pangeran ngutus Baturi ya gak apa-apa ya.